Terima kasih bapak-bapak semuanya. Alhamdulillah laris. Laris, kena nggo tukon susu. Nggih, mugi-mugi rezekinipun Barokah, kathah nggih syukur. barokah, Amin. lancar. Amin. Monggo matur Nggih. suwun. Dilanjut yang punya Biwan Bojonegoro kita bersama Tombo Hati. Tok tok tok. Niki pamundhutane napa niki? Pinangani pamundutanipun Bapak Sumajas Napa? sampai Inte. Sampai inten. Pasangannya biasa kali Pasangannya, bapake. oh, Monggo. ngono, bapake. Kita sambut artis fenomenal kita yang terkenal di dunia fana. Dunia fana piye to? Dunia fana piye kok iso? Dunia selebritis. Ini dia Cak Toko bersama Tombo. Pak toko piye to? Wis sak penake lah, Din. Sak penake. Pamundutan tasih kathah sing di Kathah, omah nggih. mengrung diladeni. Nggih. Kalau wau Somojas, Pak Somojas mboten Samajas. Somojas. Sumojas. Wah, kuwi wonge sugih kok, Mas. Ngoten. Tenan kuwi, mobile papat. Tenane. Lho tenan kuwi, sampean tak ngerti kok. Ngoten. Angger tulisane Jazz, mburi Jazz mesti kaya Pak Somojas. Iya, mari jenenge jasa. Ora plat nomere nek tulisane Jazz. Oh, ngoten. Heeh. Oh dikira aku Tenane. mbujuki, aku nek ngomong mah anu. Ayo monggo diladeni. Sampai Inte. Apa Inte? Apa kowe tresna tenan? Oh Inte. Iku sampe Tresnaku donya akhirat. yen mangkono sampe Lage piye wong ayu. aku maring aja nganti Meleng apa oh Inte. Lah kanjana wong ayu. dan sampe Oh Inte. Apa mung kuwi welengmu. Welengmu tansah tak estakake. Lah aku piye oh Inte. Niki Mas Gondes.